kaji sae Pak Saijo jeraget tanpa ripto dalu Pak Saijo Bos Anjel nyawer kayu ken oh sih teman seperjuanganku lho niki diparingi kula kambing Mas Kawon nunggu ken oh ya wis sebagai tim mangga iya Mas Ganjel ngeken iya tenang wis sampeyan bos nggih bos Ganjel jadi sing jenenge wong nang kadung balung sumsum kuwi pancen derek-derek leres nggih ana sing jojo garing suarane sikus ana sing jojo garing suarane Ayu nggih ana maning sing jojo garing suarane Kendi nggih ana maning kurang asline ora ibu ra ikan apa nasi neni pura jaga ini kan ngomong lho gawene get-geti siapa sih jenenge sih orang nana lah orang kita jenengan wong lanang iya kan ngomong gampang maksudnya ana sing orang Mbak Pipit ora ya terus ana maning hari ini ora Irma ora yang ana sing ngaring Deska ben ora Deska ora jelas pakasan sih niku iya nggih saking ganasu ana sing ora madhe ya Trismi sing ngefan Trismi ngerti sinten kaki ngati yakin dengan kanda karo nyong ora Trismi ora kayak bapake Mas Panggung iya temenan yakin jujur ring nyong jerek main suarane tiru biyung ramaku iya kok iya kok iya nge-streaming ya mbok kedua nglos temenan ya kena kaya gue dadi sing nyong be ya gue nyong dadi nyong ngarep cuma oh jebulane daerah-daerah bapaknya Mas Panggung ngobain hari Tris Trismi tindak orang Mas Panggung oh ya begini Pak Gadi tindak buatan Mas Panggung streaming tapi kan tetap asal Trismi sing Timoro ya tetap terus langsung ngefane karo Mbak Trismi jari suarane koyo Mamak Darti putrane ya kan dengan Trismi jane sing tiru biyung asine mbangi rek orang ngandel panduk dari fitnah apa iya mbangine persis kok iya Trismi gue kayak sakar ya bikinnya kon iya Nasum sing ngefane siapa sinten Mbak Nasum Mbak Trismi dok terima kan dok jadi sing sepuh-sepuh ngerti dhewe ya kan regane Mbak Gendung kan gardine kan nglam-nglami kepenak tim anu pikan Maningsun naring siapa Maningsun ayo tapi pancen yang meriang sendiri kok Maningsun berarti ya asal lagi konslet paku luar biasa terutama seniman loh iya konser Bang gue seniman nanggonku mawi adan bareng kok adan yang ngimami barang ini nyong was sing makmum kan mbogem ini temenan gak warna-warna penggemar siapa nyong ngerti ini orang tak ngomongna lah melas Wenjel yang kemarin yang siapa Sikus Pak Krisno halo kalau Bu Angel kalian Pak Krisno ini tindakin dalu loh mau dalu bisane niku kan jarene ten jadwal kertine maune tanggal 29 nggih terus nggih mboten update mungkin nggih tekan buntu telepon nyong lagi bubu maksudnya ya paham nyong paham gitu aja kabur ya Bu sedelatok nggih genaki ngomong bosan ngomong lah yo
Bojone sih ora di video call, lha di video call. Nenene saiki Iki kakek marah melu geger kok. video call. Iya, nek melu geger. Papa lu wis dolan kan gene kulo makin iki karo gone Irma nggo beras. Nggih. Ora apa-apa. Jane esuk jare kepengin nabi diparingi beras ya badan. Sindene Nggih. orang asal prei pasarna karo penonton mangga sami dicukupi kebutuhan. Kayak nu sing kasih temen yang balas. Ora lah, kan triku dadi dinei harus balas-balas apa. Nggih aku Balese ora masa seduluran. Iya. Penggemar gue ora duwe pamrih napa-napa nggih para sederek. Kepengin mung seduluran. Silaturahmi. Nah, tembangi yo sing apik. Kacu